Midun. Kamu sepodo. Siap anggone babak. Loh. Mas tekan kene iki yo. Kok gawekno model piye yo? Lah, piye? Sangkane kolor sik iki ya. Sultan Hadiwijaya ana ing Kasultanan Pajang. Lah sabdane pripun? Sapa wae iki ora keparake. Sabiyan tuwa pemanahan babat alas matau apa meneh kawula saka guru ana ing kraton Pajang. Kula niki boten nuwun bantunipun kawula wonten ing Pajang. Lho niki rak mung kocok-kocok nggih tangga. Senajan kowe tangga, kowe kalebu gawak perintah ana ing Kasultanan Pajang. Padha wae. Kowe iki kawula ana ing Pajang saka kuwi. Aja nganti mbok bacutake nggonmu babat alas metau. Aku tetep sabelok karo babat kemana. Aja wedi. Sapa sing ngempalani aku? Nesu. Kanca-kancane bakal nrimake. Yen pancen kowe bacut babat alas metau ateges kowe mengkang pranakan ana ing Kasultanan Pajang dina iki kabeh kowe tak raget. Thank you.
usah, Pak. Nggak usah. Seperti aku menang. Oke, Jos. Makanya aku yuk keras. Nah, Ojo, kowe sing mangke menang. gini lah. Aku tetep menang. Lah. Halo. Sekondo sapa? Nah, Ngerti? Mati kowe. Lah. pakaian jare tau ngumpat ora. Saulan lah tahu Pak. Ya, dikiramu. Orang aku saya. Gini, gini bantu. Mau buat ora. Ngomong siki apa? Hei. Hei. Joni Pino. Kepiye? Ngawur piye Pak? Nulungi yo nulungi. Aku jalan tempat sampah. Kowe aja ngono kancane. Anane kita buang ke tempat sampah kok ora sebrape. Babe yo. Dipancal paket. Oh, lipe kowe. Ojo lipe kowe. Tawane ojo lipe koyo ngono. Umpama orang libe ora menang. Sajane kowe. Ayo, oke. Ayo sok. Dibuteno. Kowe, Hah? kowe. Apa? Iya, Pak. Arek wanita ora? Kowe. Lho, ape, Pak? Masa aku dibuat meneng ae. Ah. Aku wedi karo kowe. Ah. Ora wedi, Mas. Apa? Sajane. Jos. Ini kali. Kali ini. Rokoknya wis. Rasane medem-medem kowe. Ah, ini ora apa-apa, Pak. Apa? Lho, Ditingi sing sopan. Hei. Tetep kromo. Apa? Iki lho ning ngono. Kowe Mas. Jos. Oke. Ora kena ngamburi kok ngarep lah. Oke. Rokoknya wis. Jos. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe. Gini, atene, Pak. Ayo masih bola-bola. Edan. Ora bisa penak, Pak. Video penak,
Pak. Peng telu, Pak. Ora ono bisine ning ngetut diketi. Ono meja. Meja bisine di. Ben kene musuh.
Jurus mas, gak ngayom. Nah ini tak pernah saya. Ya. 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 Ayo aku tekoke. Mana Pak? Musuh ini mak ciebrat. Panas iki. Tak tutup ke tengah. Sebab sampai iku mah geger Pak. Lah ngono. Musuhnya bos. Iya bos, ini bos. Loh. Dipakai. Ojo bareng-bareng. Ora apa-apa. Mantan yo mantan. Apa? Siji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek, kok pancen apa-apa? Kene ora. Loh, kemelinti kok. Alah alah alah. Alah delok ngomongmu. Bisa? Ayo wangi mas. Alah. Kal, saya kal.
dianggap macan apa? Cil. Kata gojek iki lho. Pemanasan. Apa, Mak? Pemanasan. Apa? Pemanasan. Nah, pemanasan kok. Bisa muat terjerai. Ayo. Perlu biar. Apa maju? Dewe. Kono-kono kene-kene. Kono-kono kene-kene. Yo, kene-kene. Pani. Ayo, Setan bacot to. Aja to kowe. Kuat alas. Bacot to. Ayo. Kalamun kowe mbok bacokno babar astau. Usamu dudu sapa-sapa. Raja dari bacok. Aja meneh kowe. Ayo, sesembahan ini tetap tak bacot nang babat alasan. Mbok bacokno. Yo. Ping pitoke karo anakku iki lho. Rewani. Wate. Ayo rasa. So. Anjingan. So.
yen iso isih aiman barang mewah. Ojo ngobacoke anggonmu babat kelas utawi babat iki. Yen aku bacot banjur karo apa? Yen kowe bacot babat kelas utawi kowe bakal mati saka tanganku. Yo, ampun. Ngono kan didek. Pancen kok kaping sewa krop bakal Cang bagus. Ojo mbacotke. Apa kowe ora eman anak bojomu yen tumekane pati ning papan kene. Iya. Ojo muntrat-muntrat hidungmu, pendringan matamu ya. Bukti nang papan kene gua wae.
Mulaiku ben sampurna mas. Supaya urip sampurna. Alah gampang. Apa? Tukono ben tali dibakar. Yo bang iya ora. Aja mas, aja. Yo. Tolong. Kowe menang manut aku. Tak golekno mungkin. Supaya sampurna kowe. Iki dhisik sing dadi foto tak kowe beto ngene cak. Manut. Ora cak. Ya kan. Ampun mas. Ampun mas. Aku coba pakai mas. Kowe manut aku tak golekno mungkin. Tenang loh mas. Tonggone aku golek mungkin. Tolong. Iya, Bang. Mana? Moden, foto-fotonya lu kayak moden, foto-fotonya lu kayak gitu loh. Moden, Sasto, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, kok wale? Ini mana kalah ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, saya dimaksud wale kira panggone apa? Kulo salami kilo kayak goblok kulo. Saya kudu ning aku. Saya ngabuk tangan moden kok kowe ora moden kok ngabuk tangan. Waduh, goblok agak kesusu. Assalamualaikum. Dah. Ono wigati apa le? Ada perlu gak? Perlu ne apa? Pocong dipun sampurnake kula pasrah bongkokan sampeyan. Pocong? Nggih. Ono pocong? Nggih. Lah pocong endi? Din, balik. Aku tulungi Din. Aku njaluk tunggu. Aku tunggu Din. Tunggu tenan aku Din. Mulai ku ben sampurna Din. Ah! Aku tulungi ya Din. Boten ngoten ambangi suci sampeyan itu boten. Wih tangan yo. Wih. Boten ada joto. Tangan lho, Pak. Aduh kula. Setugas pula. Siji-siji ngene, Le. Nggih, siji-siji yo kesuwen. Sak-sak-sakane bedes bae. Boten asal. Tuh. Oh, itu buku-buku.
jalan hijau. Nyuwun apa? Udin jaluk mie. Nyuwun apa? Mie. Mik. Ora mie iku. Mik apa? Lho. Mik namine mik. Hah? Mik. Mik kalian mik dhewe. Ora ngomong. Yo betul terus. Ayo Gege. Motor yang kejepiran. Ayo. Model. Ora kan. Betul orang Kowe mata kok dikopo? mik. Mik. Malah kirek semetu. Derek kok pendek. Mik. Halo. Yo, lang geger. Mik. Ge. Mik kang mik. Ora mik kali lali. Lah iya, dak sembuh yo lah. Tenang. Apa, Mbak? Jare nang cita-cita. Boten ngoten tonton karane boten ngoten niku sampeyan model ini. Oh ngene lho. Lah mikir dipikir. Mik. Halo yo. Mik halo. Iki asu. Pasangnya warung kopi. Ada ngene jengkrang ngene. Rono. Astagfirullah. Yo, di Just build up sound system. cek Akan mangan bakso ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Qadlatul qiram, para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh. Ini ada.
Ya nih. Hah? Kok lagi lali aku. Lah kok Malah matai ae. Hai, kok pengen sate? Sate tongi ae. iya lah. Tekon dia lali ki mang. Bapak-bapak. Poro Tekon ndi le lali aku. sesepuh bini sepuh ingkang kula mulyakaken mugi-mugi iki desa ndi lali le? Karaban. Mugi-mugi bapak, ibu, adik karaban diparingi seger waras. Amin Allahumma. Lancar rezekine sedaya. Amin Allahumma. Dan terima kasih buat mitra kerja kami. Ada Ganesti, kita lihat Indonesia bareng bersama Adela. Moden drama yang doa ora jatuh cuk. Kowe tak gecek lah rasane. Model. Ya ya model kene keliru. Model ra kajen iki. Model ada jiwa to sih. Astagfirullahaladzim. Doa. Yo. Walakan apa piye Astagfirullahaladzim. Innallaha ma'asabirin. Nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu, bapak, adik karaban sakit solawatan Bu. Alhamdulillah. Monggo sarang-sarang nggih Bu nggih. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi sallu ala nabi Muhammad. Selawatannya saya piye le? Selawatan iya. Nah, ahli le. viral ning TikTok iku lho. Roro, moden nek diwarahi. Iki piye? Moden nek diwarahi lho le. Yo, aja tawani kok aku. Batal kok. Astagfirullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Iwa sepat percuma ayu ra gelem iwa bandeng cacahe papat percuma ganteng ra gelem sholat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bismillahi sholatan daimatan minawabil mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya napa saya Bu? Laras jamaah. Alhamdulillah. Oke, mata. Donga kok iki bare lah. Hah? Loh, astagfirullah iya. Pocong. Ora gelem cukup kowe.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bisa